Oke. Walah ulingmu mek ngono, Pakde, Pakde. Radial paling yo ora paham kowe. Yo gaspol tak de blong. Oke. Wah, lo. Mas Bagong ngeblong, Mas Bagong. Tayang, jadi satu channel itu bisa upload sampai 6 kali, 5 kali. Yo, kepot Pak Desardi. Mari mangan sego pecel. Waduh. Iki tukiman iki. Mari mangan sate kambing iki. Wani miring ora iki. Hait. Waduh. Yo Birawa. Dari pertuai Birawai. Yo Kang Jiman. Waduh, mari setor gerih ning Blitar iki. Ayo, kepot nih. Kang Jiman nih. Oh, kebut. Lalu. Ya mene seliwat. Yo. Ini
sapi iki ya. Di Marjo. Ponijo miring ponijo. Oke masih. Lo. Ben rame.